Kulo di kanca sing sok suci, nek wong ayu ku merem-merem, nek wong elek gak. Tanya mbek aku kowe ku malah dosa ku kiai latihan yo ngono iku mending ngono. Maksudnya piye, Gus? Lah rumangsamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nek elek uga nafsu. Nek ayu nafsu dadi dekne merem nek wong ayu tok nek wong elek ora tanya. Saiki wong elek iku cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsoni iku gelo ta ora kira-kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora? Dosa, dadi kowe nek delok wong ayu dosane syahwat, nek delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo nggih nate di kanca kiai, ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gedhe. Dene tangklet kula, Gus jenengan kok biasa kancanan Gus-gus gedhe. Kula kan ya akrab ya Gus-gus gedhe. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kula niku wis tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe takok apa yo ngandani tak takoki. Nak takok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku cangkeman. Nak yo ngandani tak kandani. Dene anggere sowan aku ya mbek candaleme suwireng bludhu ngono itu. Tukang gawano tase kadang ya nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Terus nggih niku Gus, pokoke mbek wong cilik terus ben ati kula alus. Alus apa kowe kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gedhe kan rawani ngongkon ngono. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah, wis kliwat ta mrene. Jadi kita ini tetap dosa. Misalnya aku kancanan Mustafa terus, jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nak kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Lah nek ngono perhitungane kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuwek ora kena dikongkon misalnya. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisore ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane ngelola ati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir mah. Aku ora tau nyeleksi wong, buan kono. Angger dikirimno pangeran kenal wis ben takdir kenal ora ya wis terserah pangeran. Makom kula wis ngoten niku muradan wala takun muridan. Dadi ki penting iki jenenge ngaji, mergo donya iku ora mesti. Kadang ke kancanan nyun sewu menteri, menteri ku wak wong top utawa pejabat, ndadekno kowe hasud. Kancanan wong sing lumpuh ndadekno kowe kepengin ngamal. Berarti ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Ape endi? Ape kancanan wong lumpuh. Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine tomak entuk. Saiki mental tomak mbek mental ngamal apa endi? Ngamal. Tapi nek kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati suwe-suwe hasud. Hasud ku ya elek sanut takdir wae. Ajak buka bersama ya melo, bar mangan wareg mulai. Tapi ora usah tomak. Mulai kok ngene tok. Ya iku yo tomak, nek kesimpulan, lho buka bersama tok to. Nganti takok-takokan mek liyane. Lah mungkin tok lho piye. Kelakuan kok do ngono. Akeh sing kelakuane ngono ning kene. Akeh to. Kok ada sing muni kuwe lho aku. Nek muga-muga disepuro pangeran. Tapi sing jelas kula setuju Imam Syafi'i, pangeran ora usah mbok warai. Karena tadi ngelola hati ku gak gampang. Lho masyhur kowe kancanan wong fasik kadang tersentuh bina masyarakat sing fasik. Kancanan wong saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gadah cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat Kiai Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah, tentu yang tamu banyak, sing ngaturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud, kok enak dia terkenal wali, sing nyalami templek akeh terus sing memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya, dan bapak saya itu dekat sekali dengan Pak Hamid. Karena memang beliau masih misanan sama mbah saya, misanan sama mbah saya. Wong saya aja menangi tapi saya tidak paham, menangi tapi saya tidak paham. Dulu sama mbah saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau. Mungkin karena beliau muka safah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, dadi wali kowe enak, duwe akeh. Jadi Pak Hamid itu malah digojlok. Duwe akeh mobilnya Mercy. Pak Hamid pas itu mobilnya ya Mercy. Zaman itu. Ya kiai ini dibuli ngono wis wong hasud, dene wis tenang ae. Terus kon nggawa banyu sak gelas penuh. Monggo mlampah-mlampah mbek kula, tapi syaratnya gelas niki jenengan beto ora oleh kocak. Jadi numpak Mercy mbek gelas bek ora oleh kocak. Dadi wati-ati banget dijak mubeng-mubeng alun-alun. Bareng bar takok. Penak numpak Mercy wae. Mboten penak mergi cukup. Banyu. Terus jare Pak Hamid, "Padha, aku wong parek Pangeran iku ya jaga parekku Pangeran, ora jaga dhuwit. Rumangsamu penak ta piye?" Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhur billah, sibuk dengan koyo aku ini kan jare wong akeh kan dipengaruh akeh jare ini. Tapi aku ora krasa. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek Pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas, yakin blas. Ya mau dongakno umum, muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane ngono. Wis ngono-ngono tok. Tapi kon eling raine Mustofa ora mungkin. Kabeh wali wong para Pangeran elinge wae Allah. Cuma bareng eling Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah, Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling meneh. Paham maksud? Nah, ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya Pangeran iku ora iso digeneralkan secara masif. Ojo wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane Pangeran. Masyhur Ja'far Shodiq itu putrane Muhammad Bakir. Masih cucunya Kanjeng Nabi keberapa itu? Ja'far Shodiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu keenam. Masyhur jenis sinten? Sayyid sinten? Ja'far Shodiq. Sayyid Ja'far Shodiq itu kan agak-agak pernah ya, agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu, bukan rival pilpres, bukan rival rival ilmu. Bukan rival beda jago, bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah itu kan terkenal ahli kias, napa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani Mbak Said Ja'far Shodiq itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Said Ja'far Shodiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shodiq. Diparani Mbak Said Ja'far Shodiq ditanya, "Kamu masih punya tradisi kias?" Itu di depan umum di masjid. "Masih," kata saya. "Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwalis sahabat, saya ngias." Ngias itu menanalogikan hukum. "Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan?" Terus Abu Hanifah jawab, "Limadza, kenapa?" Terus diceritani. "I'lam anna awwala man qasa iblis." Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, "Saya harus mengkiaskan." Terus hati misalan. "Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan." Terus saya Ja'far Shodiq, karena beliau seorang fakih, beliau suka orang alim fikih. "Ataro anna dzamba zina wal qatli ayyuhuma akbar?" Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. "Limadza takunu syahada fi zina arba'atan wa fil qatli isnan?" Tapi kenapa kalau saksi zina harus empat, sementara saksi pembunuhan cukup dua? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeber, iya juga maksudnya. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mbek mateni Mustafa, dosane kan mateni gede mateni Mustafa. Mulane ora mateni mergo gede tenan dosane kuwi. Apa mateni Imam Musola, oh tambah gede. Apa meneh sing jenggoten sing khusuk tambah gede. Pokoknya sesuai apa? Makome ya makome. Nah, tapi kenapa saksi zina harus empat, sementara saksi pembunuhan cukup dua? Andai kan nuruti kias, kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngeber terus Abu Hanifah insaf, insaf itu sudah saya katakan tadi, sebenarnya saya mengkiaskan tuh kalau darurat. Terus kata kata Ja'far Shodiq, nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa, nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi ndak jangan. Nah, ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i, sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tetap saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu, tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh misalnya Pak Hudi, Pak Mustafa dagangan telur ayam, Allahu Akbar, Akbar wujud. Nggak mangan ijek mergo bar nyekel apa? Ndok ku lewat dubur misalnya. Paham? Yo repot kabeh nong. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang di Mu'in itu contohnya itu. Bakarut biasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu sedungnya beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada seleb, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing koyo kok ning kuno-kuno giling tebu, giling gabah ra nganggo apa? Sapi utawi apalah unta dimuter napa? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah dhisik iku kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyahe sapi yo nguyah, yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyah ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku ning gone Mu'in diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki najis iki kok disuci. Imam Bulkini iku ulama tok ngamuk dene. Ah takok neh tak rata aku murid. Takok neh rata aku murid. Nggih pun mboten taket pun taket. Arep ulama-ulama sing bar giling to ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora di cuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani najis. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amalun nas. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udzayilu, utilu daili, pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa Mas? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang wis dadi aliran. Dadi kiai-kiai nu rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekase tletong, bekase najis lah, ono misalnya koyo peceren-peceren nak diresiki kadang kan ya nyiprat-nyiprat teng putih ratan. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu zail saya ini, zailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Zailun bahasa Arab ya, ben sampean mbek latihan bahasa Arab jenis apa? Zailun. Jawabe Kanjeng Nabi enteng. Yutahhiruhu ma ba'dah. Ya sanggep ae kok suci. Jadi angger bar kena najis kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas. Begitulah amalun. Akhirnya sudah nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti mutanajis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara niku. Lah jajal ayo masjid di sing ora ping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis ah, ngaso cingkrang lah. Mergo wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan padha. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggahe iku tok sarung tok apa nganti tok klambi ngisor? Kira-kira wae. Bila perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang ku nak udan ngeten. Udan kayak mlaku cepet iku kira-kira sing bekas rusohe tok klambi apa tok sarung tok? Tok klambi. Lah kira-kira ratan iku suci murni apa ana mutanajis ya? Jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai masjid. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablekem iku wis bener, senajan to ora kok ilmu ngono Pak. Lah iki alhamdulillah dablek ana bener. Pas ya, dablek pas ya, dadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidik-sidik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah gitu Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da. Napa? Yutahhiruhu ma ba'da. Nah setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi Mutahhir itu ada dua. Pancen kula jarak tak latih ngaji fikih. Sampeyan akan jarang menemukan ulama yang kersa ngendikan fikih. Saiki ulama kabeh iku melok tasawuf ambek thoriqoh. Dadi pokoke sing ngaji swarga. Pokoke senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama targhib sing nyeneng-nyenengno tok. Kula melok partai sing tarhib, sing seru-seru tok. Tapi mboten nah, melok fikih mawon, melok partai fikih kula. Sekaruan hadise may yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin. Wong nak dikersano Allah apik mesti ngerti fikih. Wis jelas yo hadise may yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin.